Iya. Pak Di Durmagati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak wenehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejauh apa tak wujudi. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku ding di tanganmu. Melocot siram. Oh tibano. Mati ae. Modal ae. Wedan. Tanganku keju-keju Antaja. Modal ae. Wah. Aduh. Sirah kula kan. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur ora iso mabur, le temandang sak penake dhewe. Sikile nendang iwo nendang ngiwo nengen. Ha iya, karang ya trampil kok garing nggih. Wah. Durmagati perang. Pelang, Man. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki Anake welku dol cek barep. Antarja. Wah, Antarja. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, kula di pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula, Man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cuciit. Barang niku dheweke le temandang ngeceban, Ngeceban ngenten iki ming tangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula tiil. Secandak sirah kula jegloke anu dengkul ngene. Gleng-gleng diwalik kayang cengele ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki. Sampeyan dadi kula dadi Antarja. kira-kira iso apa kowe mraktekke? Belum apal, Man. Sampeyan maju. Hop ngandani to joloke. Bludak. Maju mulai. Sikut cangkeme dies ngenten. Terus tangane ngenten iki set. Ngenten iki terus tampani tangan kiri jegloke raine jegloke dengkul. Blek. Terus gondono diwalik antil cengele. Ngenten iki. Oh, ngono to. Ping pindho. Oh. Disit ngene. Dis wale set ngene terus diganteni ludung ngene iki. Kewan iki. Makne cilik kok terus dienggo praktek ora. Sak penake dipun cak madya mawon. Ah iya. Sop. Dek Pate, pripun Kakang Duna? Oh, lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak. Sarsir. Mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Duna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu njaba ning pancen bocahe ora gelem metu njaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhane anak Prabu Duryudana menika gagar-wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para Sata Kurawa. Oh, nggih, ngestakaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa dadi palang kudu disingkirake Bate. Oh, nggih, Dursasana. Lho. Oh, wis krungu ngendikaning Kakang Mrembanduna. Nggih, lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang cicir sapa ing palange karepe Kakang Durmagati nglawan Semar. Singkirna ya Dursasana. Wah, nggih ngestaken dawuh, Pak.
Ayo ora ketang klungsu nek melu padha budal iso ae kula diraken Kakang Mas Moha Mas kula diraken. Keperanggul mungguing ajurit kepapak bawanyo bentar bawatnyo bentar kepapaknyo mungguing aloko Antasena Pakde Surtayu iya. Lah kok dadi kowe ngaglah ning dalan. Monggo sing ngendikake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking bapa Penemban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pakde. Perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pakde Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar, aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan yo ki bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pakde kundur. Lho, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakde arep nekat ora-ora antas malang-malang bakal tak putung. Ya, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para pepunden Sata Kurawa. Ora san dadak duwe rasa ewuh, pekewuh. Ayo, gage. Bubarno para Sata Kurawa. Nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakde-pakdeku Kurawa.
mati. Mati ya. Cocok tumbak jebol dadamu barat. Miguel. Wah, Gatotkaca dasar para nyata. Siwa Kartomarma mboten purun kundur kula ing badhe ngunduraken Kurawa. Wah, kelakon pecah dadamu. Monggo diwejajal. Mati. Wah. Pecah dadamu. Wah. Piye? Pak Di Durmagati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak wenehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejauh apa tak wujudi. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku ding ngendi tanganmu. Melocot siram. Tibano mati ae. Modal ae. Wedan. Tanganku keju-keju to, Jo. Modal ae. Wah. Aduh. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar.
Menawi kula kalian paman tetep badhe maju menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten kurban. Kula semanggaken. Kose Sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena, Man. Weh, lah ora pati nduga men. Tenan to wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula, Man. Mungsamu sapa? Kartomarma, anak kula Pringgondani Gatotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula, Man. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur, ora iso mabur, li temandang sak penake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok gawe nggih. Wah. Durma gati perang. Pelang, Man. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki Anake welku dolo cek balep. Antarja. Wah, Antarja. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, kula di anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula, Man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cicit. Barang niku dheweke le temandang ngeceban, Ngeceban. ngenten iki ming tangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula tiel. Secandak sirah kula jegloke anu dengkul ngene. Deng gleng gleng diwalik kayang cengele ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki. Sampeyan dadi kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mraktekke? Belum apal, Man. Sampeyan maju. Hop, ngandani to joloke bludak. Maju mulai. Sikut cangkeme dies ngenten. Terus tangane ngenten iki set. Ngenten iki terus tampani tangan kiri jegloke raine jegloke dengkul. Blek. Terus gondono diwalik antil cengele. Ngenten iki. Oh, ngono to. Ping pindho. Oh. Disit ngene. Dis wale set ngene terus diganteni ludung ngene iki. Kewan iki. Makne cilik kok terus dienggo praktek ora. Sak penahe dipun cak madya mawon. Ah iya. Sapa sing urung maju? Man. Kuku kula ajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wani. Mung suwe to, Man? Mung suwe akeh. Wedan. Sapa wae? Antarja, Antasena, Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana. Karo Panakawan. Wah, lata. Gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Nenek iso Antasena, Antarja, Gaga. Gatotkaca kuku kula dukumba kok malah montor to? Kuku kula dukumba ndase. Anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh. Maju kuku. Kula terus mingke kula tantangane Dewan. Ya maju. Banter ya. Utus. Waduh. Kekerno cagaanim. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gatotkaca ya gelem, Antarja ya gelem. Antaboga. Antasena ya gelem. Mama mati kabeh.
Sengkuni. Antasena dubur. Gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigir prap teng walikan. Citraksi sing iso matani Antasena. Pengumuman. Citraksi iso matani Antasena. Antasena almarhum. Kena pusakaku. Pengumuman. Mama-maman. Sesengkuni budak. Mama mangrungake. Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Modar. Ora sembodo karo ling gleleng. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek nggatekke. Basikur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Meman. Sampean weruh. Sampean weruh. Kuku kula mateng. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng Gendewa. Pusaka kula mbet. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Kesit kaya silit. Katet. Cul. Kena dadane Antasena. Oh, Kuku kula joget seneng banget. Nantun tak jeng. ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantang pokoke kula seneng banget. Sampeyan krungu kula bengok-bengok. Krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kuku kula balik. Niku tangane Antasena codap nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe ra urung mati. Ha iya. Jojo kanggo jemparing trai kula kan jliar. Kuku kula kejek-kejek. Dene candhane kula jreng dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba teng sound control. Oh. Apa? Sound control. Terus teng mriki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Burung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku wis omong karo kowe ta, aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ra iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? Di. Madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe arep ngentemi karo aku arep nyocoki panah ki nganggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Ha panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedrato kaya kena. Tak kempit. Edan tenan. Aku ki goblok-gobloke wong. Ameng dikempit kok bongae ra jamak-jamak.
Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Susune nek ngombe ora mendelik-mendelik. Saldan. Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Ming kok pakartine aku ra seneng, munggo aku seneng pakartine lho tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngon-ngon? Paling pejajalan ora. Kok metune arep wani po? Lho, lu meng genahke. Ora arep wani, ngopo wani? Karo to wani demen modar apa? Ha iya ta? Wis kono mundur. Mundur. Bali. Patih Sengkuni ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Patih Sengkuni ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah nom tak tese. Kaya tak bali. Sapa nek iki ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Oh, Antasena. Ora minggat dipancu jamane dadi apa barake. Eyang Durna nggawa cundha manik ngamuk punggung Suratamtahane Rebaya Nirwikara tapasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing methuke ndak engko malah katriwandan kula aturi seminggah Ndara mang semingkir Durna kula balekke teng Saka Lima ndak dadi maksiat Marika den prayitna semuriris eka balik titi yoni gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar mun katon padhang kahanan Karang Kadempel ya kek. Lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake. Sing endi? Sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula mbangun Karang Kadempel. Ya. Nek pancen ngono aku njaluk pamit, aku tak nganti adhiku Wisanggeni. Sowan Siwa Ndhurawati nembung Sekar Cangkuk Wijayamulya. Nggih, menika malah prayogi. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adhiku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun pustaka jamu Semyang Jimat Lima Sada. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka Kyai Nenggala lan Alugara. Matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampean kudu iso gawe cara, aja nganti gawe kapitunane ingkang Rama sedayanipun. Ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Njaluk pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos.
Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Ya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kesenggatan penjangka kula, Ndara. Aduh Jawata gungkang amurwa Mugi keparenga paring pangaksama paring kawula kang bisa milih satu krama yakti kuat bisa
leng rambyang ningkang driya Derwang Candra katawengan sumo ing tias katuritan limut kabiyataning rojit remendri yoma nawung kakuwenging bang wisesa nimangsup ana mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara Setyaki wonten timbalan Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diweji prayoga nungggonira ngadhep sawetara iki ora panglingkaya ana sowane anakku lanang Drepsila Geni lawan anakku lanang Ngrandu Gumbala wis anggeni padha raja sak praptamu nggih pinayunganing kawidadan wa aku ngaturke begitu katur ya wa iya cah bagus ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat Antasena Raharja cah bagus slamet tekaku Pakdi aku ngaturke begitu katur ya Pakdi iya iya Antasena ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat kulub atmajaku sakarone apa to ingin dadi darunane dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan apa ana wigati apa ana perlu saka pepundhenmu Pandhawa ingkang sira aturake kalawan wakmu Indrawati sepisan ngaturake bekti katur ya wa ya wis anggeni dak tampa dene ndungkap ing ngangka loro prataku ning negara Indrawati sowan kersaning Kanjeng Indrawati mau sayekti ora kok para Pandhawa ingkang utusan nanging aku pancen diutus nanging dudu pepundhen Pandhawa ora ana li kejaba mung Siwa Semar Badranaya lho Kakang Semar iya wa la wigatine apa dene Kakang Semar utusan lawan Ratmajaku sakarone marata gage matur ingkang tetela ngene ya wa nalika semono aku kuwi ngimpi jroning pasemenan mau aku weruh Kakang utawa Siwa Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra sumarot cahyane nanging ora mblerengi wekasan sapa ing cedhak lawan Kyai Semar dadi kedunungan sorot ing mapan ning anggane sapa wae ing cedhak lawan Kakang Semar ngono nggih iya tumuli aku nganti kalawan putra-putra Pandhawa sak petara sowan marang Karang Kadempel nanjake marang Kakang Semar Badranaya utawa Siwa Semar apa to sababe lan werdine impen mau lah kok jemel ndara dasih impen ingkang tak lakoni wa ketitik Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe lah dalah Kakang Semar bakal duwe gawe iya wa lah duwe gawe apa nggih wis anggeni ora kok duwe gawe tegese pribadining Siwa Nayantaka dhewe nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel tumuli aku nglawan para putra
saguh sak biyantu kelawan Siwa Badranaya. Jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumraping para putra lan pepunden Pandhawa. Mula ora ana ilang yen to aku kelawan para putra kabeh bebantu marang Batripating Siwa Nayantaka. Ya, wis anggene kuwi bagus. Kuwi apik lan becik. Awakmu Ndrawati rumajang. Nanging nalika semana Siwa Nayantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karangkadempel. Nanging ana syarat srana ingkang kudu dilakoni dening Siwa Nayantaka. Tanana ya kejaba mung Karangkadempel ora ketang amung tulung kedheping paningal kudu linenggan pusaka Ndrawati ya kuwi Sekar Wijaya Mulya. Mula gandeng para putra ing pandhegan anakmu Drepsila geni iki wis saguh mbantu marang Siwa Nayantaka tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur marang kenjenengane Ndrawati muga kepareng nggalih. Aku nyuwun Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyong marang Karangkadempel. Mengko yen wis rampung nggone Siwa Nayantaka mbangun desa, tak kondurake marang negara Ndrawati, Siwa Ndrawati, Siwa Prabu Kresna. Tukaya yasine pecoco bang mawinga wangis. Kumejot padoning latri netra kocak ngondarandir. Oh, wis anggeni. Ana dawuhmu apa wae? Ya bener. Kakang Semar kuwi pancen pengayomaning para Pandhawa, Kakang Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa. Mula ora jenengane yen to wis anggeni tumuli anyaguhi dituwungkon dening Kakang Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus utawa nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Nanging kowe kudu eling, Gir. Semar kuwi namung derajate ngaceplik, Semar kuwi mung Panakawan. Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi kebangetan nggone ngasorake marang Ratu Ndrawati. Apa dianggep Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan. Tegese dudu pusaka ingkang ampuh. Lah kok dadi ngatasi pengin bangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndrawati kuwi Sekar Wijaya Mulya. Monggo Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah lawan wakmu Ndrawati. Mula saiki ya nggih kowe tak utus baliya sowana marang Kakang Semar yen to Sekar Wijaya Mulya ora bakal prapta ning Karangkadempel lan matura babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula Kang Sangka kuwi sanggeni aja gawe geger mbebuthek banyu bening kanan negara Ndrawati. Yen sira kulup atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawuhing wong tuwa ing Ndrawati iki, sira anakku Drepsila geni, mesti mastuhu dawuhing wong tuwa. Mula Kang Sangka kuwi sanggeni. Matur marang Kakang Semar, golek srana liyane wae, sak liyane Sekar Wijaya Mulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndrawati. Ateges Kakang Semar kuwi wis madha sarta wis ngasorake marang derajating nata ing Ndrawati. Aku ing ora trima perkara iki wis anggene. Nuwun sewu ya, Dik. Gandeng iki mau wis didum adil sing rembugan wis anggeni ning nek ana dukaning Siwa Ndrawati sing nanggung Antasena. Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh, aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndrawati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndrawati nggone gelar lan gulung atur Antasena. Antasena karo matur apa? Ngene, Dik. Perkara sampeyan ngonekke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki ming wong loro saurudon telu saurupan, mung Panakawan, wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung, tegese Siwa Nayantaka kae arep derajate ngaceplik nanging kae Dewa Ngejawantah. Lan aku ngerti Pandhawa bapak-bapakku wong tuaku ki tanpa sumanding kelawan Siwa Nayantaka tangeh derajate iso munggul. Tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangendikane Pak B sadhae ngiyas karo Siwa Nayantaka, aku sing ora trima. Lho, Antasena.
Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima. Yen kowe ora trima karo Nata Ndrawati, kowe arep ora trima. Piye? Pakde gelem mari ngambil Sekar Jomulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pakde ora tresna karo Siwana Yantaka. Aku tresna karo Kakang Semar, ning tak kon mulat karo kahanane. Nek Pakde ora maringake saiki ngene wae. Gandhengaken gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tantang jotosan piye? Lho, kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli. Mergo aku sagu karo Siwana Yantaka. Nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena, Sekar Jomulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin karo mati ki tumrap Antasena, aku luwung milih mati. Dadi upama aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku labuh karo kakekne Semar. Kuwi edan ki ora edan, iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Wolah, yen ngono kowe jeneng anak ingkang ora ngabekti karo wong tuwa. Aku ngabekti karo sampean. Nek sampean ngregani karo kakekne Semar. Nek sampean ora ngregani karo kakekne Semar, nggo peda apa aku ngabekti karo Nata Ndrawati. Ingkang dados senopati wonten negari Ndrawati menika kula. Menawi jenengan niku anggere Antasena menika badhe nantang dhateng Sinuwun Prabu Ndrawati, padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate senopati Ndrawati. Ingkang paman pun Setyaki bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwa Udawa melu ora? Wah mboten, Gur. Pun kula kantur ngaton ki mawon melu-melu malah ngrekoso. Nendi papanipun enten kadedayan Mak Cilik? Medal Jawi kene. Yo, tak lakoni nami musim Mak Cilik. Jenenge kemanen Kang nek kaya ngono kuwi. Lah piye? Lah kok dadi ki malah dadi gegeran ki piye? Paman Setyaki ki pepunden. Lah kok dadi tok tantang metu njaba? Ah jengkel aku kowe iki omongan ora rampung-rampung kok. Aku nek omongan rampung-rampung ki rasane kaya gemes kae lho. Wis ngene iki siji-sijine cara supaya aku iso mboyong Sekar Jomulya. Lah iki mengko nek nganti Siwa Ndrawati ki wadul karo bapakmu coba. Werkudara Antasena wani karo aku gawe rusak Ndrawati wani karo pamane Garbaruji. Wah, ora usah ditirake. Wagu nyirokke. Antasena idak-idak upamane ngono piye yo? Ora kriwikan dadi grojokan gogyo dadi angsan to? Lah terus piye aku nanut kowe? Kowe meneng wae. Sekar Jamus Kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Wis dadi kaya ngene iki tak dadekke Mak Cilik. Nggih. Arep sampeyan iku kondang Tidaya ning Setyaki niku Senopati ora wedi karo sapa wae. Aulung tekaning pati yen to nganti Setyaki ora iso mbelani negara Ndrawati. Bagus. Semono aku Mak Cilik. Aku luwung tekaning pati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Wenehke ora Sekar Jomulya. Ora mbok wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena, men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Kene marganing patimu, tangga tak ayoni. Setyaki aja kaya bocah cilik. Ora ngawur to. Setyaki iki wong tuwa. Inggih. Nanging kula ngreksa dhateng asma panjenengan. Ning kudune ora nuruti marang mubal babaling nepsu kaya ngono. Antasena ya ngono.
Lah kowe iki mbelani Semar ki kowe ki entuk apa to tak takon aku. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Indrawati? Nganti tok labuh kowe wani karo makmu cilik Garba Ruji, kowe entuk apa coba aku tak takon karo kowe? Iki kok nek nganti gegeran, upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara ngerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar karo Werkudara. Kowe Prabu mbelani kalian kula. Lah rak kriwikan dadi grojokan to. Terus ngaku mungsuh Werkudara. Ayo. Ah coba nek musuh Werkudara apa aku kira-kira menang apa piye? Nah, berarti iki ngene iki nek urut-urutane ateges aku sing menang. Ah mboten saged. Ayo nek ora saya coba apa piye? Monggo. Wis to. Walah kendel kabeh. Lah kok ora iso delekke kaya ngono iki karepe piye? Aku mau carane kaya ngono iki. Loh. Bela ta. Wong edan tenan. Pancen wong loro ki wong dugal kewarisan tenan. Setyaki wonten dawuh. Mak glibet ning antariksa kowe ora? Iye, kula semerep nanging sinten? Wis anggeni lho. Lah wong Sekarujaka semua kita lenggahke ning pagedhongan pusaka lah kok bocah kok wo lah eling-eling anake Janaka sing gerang senane nyolongi wong wedok. Sing cilik ya pinter nyolong pusaka. Setyaki wonten dawuh tunggune negara. Aku tak weruh kaya ngopo to karepe Semar iki kaya ngopo? Ati kaya ngono.
kayon katiyuping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawar kulawan liris lumrang gandaning puspita karengban putyan ira sang Kejawara mrengang Berswaraning matu branta manungsung sarine kembang leri-ler tandure Sireping sang Hyang ngumantosing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sang Hyang Pratangga pati jemdul sakti mbrang wetan kalingamiga sarta gunung-gunung parandiri bisa merbawani jagat raya dupitatasing kamanggihan dewasane wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro Sukra mangkara tumbak mendo tete kalapa sumawer cita angkara kata buta maisa Raspati mintono Eka dwi tri catur panca sat sapta astana wadasa ing apa to pertandane kang goro-goro nalika semantra mungkin Arya ngurmati Wijir Patpunakawan Kelurahan Semar Garing Petrus Mlawura Bagong ingkang samujekan madyaning para romba Wijil Sanggra Patpunakawan medal tlatah ngayuja
Karto mara-mara ro kancana Usawetara dadi penggalianing pun ngakang pendak-pendak Pandhawa mlumpuk ana ing Praja Ngamarta. Lah kok dadi ora katon putramu Werkudara ingkang katon sowan ana ing Praja Ngamarta. Malah piranganing putra ing Madukara ndak pespadake. Ora ana suwaning si Abimanyu. Arjuna putraku menyang endi? Koko Prabu. Sampun sawetawis ugi kula mboten sumerep dhateng putra Paduka pun Abimanyu. Malah sak mangke ujaring para
Nayaka ing kasatriyan Tanjungan Nom bilih Abimanyu sak mangke mindhang saking negari utawi kasatriyan Tanjungan Nom semono uga wah Antarja Gathut lan Antasena uga ora sowan ana ing Jodipati. Aku dhewe ora ngerti menyang endi dunune anak-anakku ning gandeng tumrap aku Antarja Gathut lan Antasena kuwi bocah nom sing lagi rumagang mbok menawa ana bab lan ana perkara sarta nedhengi lagi seneng srawung kalawan kanca-kancane sabarakane barep kakangku. Miat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripesame Imbal Wacana kasarusaning Raden Abimanyu sumawana Raden Gatotkaca dumraja tanpa lalapan Anjabala Mandawa mbya gumulung mangung siring sata Kurawa anut lakuning Kurawa hen patine Sang Abimanyu ana ing citra tandya Sang Satyaki Magut ngambil sanjata ing Abimanyu ana wigati apa dene sowan tanpa tinimbalan lan nembe wae dadi rasananing para pepundhenmu Pandhawa inggih Prabu sewu kalapatanipun ingkang putra ing Tanjungan Nom kula nyuwun pangapunten krana sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten praja ing Amarta kula ndherekaken sangganing para kadang ingkang kapandhegan dening kadang kula pun Yayi Wisanggeni sowan dhateng Karang Kadempel inggih menika hamba bantu dhateng bot repotipun Siwanayantaka Kakang Semar Darbi gawe apa kulup netepi dhateng menapa ing sampun sinasmitakaken dewa tumraping kadang kula pun Yayi Wisanggeni bilih Siwanayantaka wonten salebeting pasempenan katingal mawa cahya tuwin namangku Sang Hyang Candra tumunten Kyai Semar badhe gadhah damel mambangun desa namung kemawon wonten syarat srana ingkang kedah linampahan apa syarat sranane nggir putraku Tanjungan Nom mboten sanes kejawi namung ingkang putra pun Abimanyu dinuta dening Kyai Nayantaka supados nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sadawa. Abimanyu kula wonten paring adhawuh. Apa kira-kira Kakang Semar mestine ora bakal nambuhi babagan pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada. Yen to pustaka Jamus kelima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa, kuwi panguripaning kawula sak negara Ngamarta. Monggo ing atase Kakang Semar mung butuh kepengin bangun desa wae lah kok dadak abot temen. Syarat sranane kudu mboyong marang pustaka Jamus Myang Jimat lima Sada kulup atmajaku bocah bagus
Mula bali marang Karang Kadempel matur marang Kakang Semar. Yen to Pandhawa ora keduga ngaturake pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada, nanging bakal ndak aturake pusaka lamun Kakang Semar bisa ngendikake apa to ingkang dadi gegayuhane dene dadak mbutuhake pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada kula. Nuwun pangapunten, Bu. Paripaksa ingkang putring pringgondani kemunjuk atur sawadya Kanjeng Prabu. Monggo kula sampun kebacut prasetya dhateng Siwanayantaka. Menawi ngantos Gatotkaca mboten kedugi mboyong pustaka Jamus Klimasada. Sakmangke badhe tetel kasatriyan kula dene kula sampun sumpah prasetya parandiri mboten saged linampan. Mrenging saking menika kepareng mboten kepareng kula badhe nyuwun pustaka Jamus Klimasada. Upami mboten dipun parengaken dinten samangke haluwung para Pandhawa mboten ngakeni ingkang putra minangka dados putraning para Pandhawa. Nanging menawi paduka maringaken saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wong. Sedewa kula wonten maring adhawuh sira Syadyaja nganti wedi kangel pisan ingkang padha bandha yuda aku ora kepengin kawula negara Ngamarta weruh Werkudara ngajar kelawan anake Janaka milara kelan pajaning Si Abimanyu Sedewa. Ora ditata. Wah, ing atase kowe anak Werkudara bobote mulih milih bobot Semar mbangane wong atuamu. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi sampun laturaken menika sanyata sampun kula ucapaken mboten namung wonten ing lathi nanging wonten ing ati. Menawi ngantos kula mboten sagetaken maturaken pustaka Jamus Klimasada. Badhe wirang bebarang raos sing manah kula luwung baya tekaning pati modar tenan kowe. Anakku cah bagus. Abimanyu anakku. Aja banget-banget nggonmu gawe wirang marang wong tuwa. Kanjeng Prabu kuwi sesembahan. Wong atuamu, Koko Prabu Puntadewa kuwi banget. Ndak aji-aji. Lah kok dadi wani kowe. Matur ingkang kaya mengkono padha karo kowe ngorek-orek marang pasuryaning wong gerak. Kula nyuwun mampunen Kanjeng Rama. Menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng labetanipun Kyai Semar ingkang tansah momong dhateng jengandika Kanjeng Rama sarta angulataken dhateng Paduka ngantos sakmangke Paduka jejer minangka dados langing jagat lan curing bawana menika mboten mrucut kaliyan labetanipun Kyai Semar Badranaya mulang karo gerangan. Wonten timbalan mundhak dadi rasananing para kamula sak negara Ngamarta.
Ingkang padha ora seneng, ingkang padha ora demen kelawan sira lan bapakmu padha keplok-keplok. Mung perkara kaya ngene kok dadi nganti gegeran. Nggih. Kanjeng Paman keparingipun pustaka Jamus Lima Sada. Nadyan tanpa dingerteni dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa nanging tak pundhut saka ing pagedhongan pusaka Parwaduka gawanen aturna Kyai Semar. Kanjeng Rumulan Kanjeng Paman, aku mengko sing ngurusi wong tamu Garukaca. Lah kok si Adi mapan ana ing kene. Mugi andhatosna ing kamuningan. Sedaya sampun dipun dawuhaken dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, kula nyekedah ngrampungi perkawis menika. Krampungane piye? Pustaka Jamus Lima Sada kula dhateng putra Kamas. Wah, ora edan. Ya aja ngapusi karo Werkudara. Mboten. Mal samangke Garukaca pun Abimanyu sampun wangsul dhateng Karang Kadempel. Wah, jlampruk tuyak, monggo kula dherekaken. Kuncang kancing langit kelap-lapaton lerken sanging risang mawe gandrung ing Antarja. Inggih kula ingkang sowanmu parang aturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning awakmu Mandura Tampanono lho mendika jimat paripe dayaning kasantosan. Piye? Ana apa lah kok dadi janur gunung kadingaren? Sirat Majakunjang karep bumi sowan ning negara Mandura. Sepinten kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Apa pancen sowanmu diutus karo wong atuhamu apa ditutup punden Pandhawa? Apa saka arepe anakku lanang dhewe? Ih, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening Siwanayantaka. Lho, Semar Badranaya. Ih, kasinggihan mekaten. Eneng apa? Nalika semanten kula nderekaken sanggaring para putra Pandhawa ingkang sampun nampi sasmita bilih kinen caket kaliyan Kyai Semar. Sabab sak mangki wonten madyaning pasumenan Kyai Semar kadidine amangku sanggiwang rembulan wekasan raganipun Kyai Semar mencara mawa cahya. Tumuntun sinten ingkang caket kaliyan Kyai Nayantaka badhe katularan sing inggih menika sorot ingkang mapan wonten angganipun Kyai Semar wekasan tumunten kadang kula pun nyayi wisanggeni ngirit para kadang sedaya prapteng Karang Kadempel. Jebul nyatanipun Kyai Semar badhe anggayu utawi badhe ambangun desa. Namung mugi andadosna ing kawuningan sedaya ingkang dipun tindakaken Kyai Nayantaka menika mboten badhe saged kelampah tuwin mboten saged kasembatan menawi mboten saking pambiyantripun Padukawa Mandura. Lah terus aku kudu piye? Padukawa Prabu kedah maringaken ngambil pusaka Mandura. Lho, pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala Tuwin Kyai Alugara. Kula suwun ngambil badhe kinarya sarasana pembanguning desa Karang Kadempel Siwa Mandura. Nenggala Alugara kasinggihan mekaten. Antarja.
Naga Bagindo, nggih, wonten dawuh. Apa ingkang mbok aturake mau banget nggone ngias marang Natamandura Prabu Baladewa. Kowe ngerti? Jagat gumelar iki ora ana ingkang jejuluk tiyang agung jaba mung Natamandura Prabu Baladewa. Selagi ning Nalendra sak pepadaku wae padha ngakoni marang Nalendra ing Mandura. Lah kok dadi ming derajate Semar kok ngias marang Natamandura. Lah kok ming derajate Semar kok ngilani karo Natamandura Prabu Baladewa. Njur saya tak takon karo kowe. Semar derajate apa? Ing atase mung kepengin bangun desa wae dadak nganggo syarat srana pusaka. Pusaka nenggala ki pamunaing satu sekti. Kyai Alugara ki pamunaing satu sekti. Kuwi dudu pusaka baen-baen nanging paring Sang Hyang Bathara Brahma. Duk aku nglakoni tapa ning tengah alas. Yen kudune Semar ki nyawang karo jejere. Jejere mung Panakawan, mung loro saudon telu saurupan. Jejere ming batur. Golek syarat srana ya aja dadak nganggo ngasorake marang derajating Nalendra. Yen kaya ngono kuwi tak anggap Semar kuwi ngina karo Natamandura. Semar kuwi ngecek karo Natamandura. Antarja. Nyuwun pamunten. Bebasan sampun ngantos kok namung prapteng antaka nadyan dados bledug raganipun Antarja trimah kula mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi paduka mboten maringaken ngambil wujudipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Lho. Mekaten sampun dados prasetyaning manah kula. Wah, adal jagat dewa pantri kono kowe arep nyoba karo Baladewa. Yen ngono kowe ora wedi karo Baladewa. Ajrih wae nek wedi bali kula mboten wantun wangsul langkung ajrih kalian Kyai Semar. Menawi ngantos kula dipun dukani dening Kyai Nayantaka sebab sedaya sampun sami nyebat Kyai Semar menika pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap bebasanipun idu dados geni. Menawi ngantos kula dipun sumpahi dening Kyai Semar menapa mboten nalungsa gesang kula. Yen ngono abot Semar mbane Baladewa. Nggih, nyuwun pangapunten paripawasa kedah mekaten iblis kowe. Siwa Mandura saya sepuh ora iso meper mubal babaling kanepsun mula sora karo Antarja sak gelem-geleme apa dianggep aku kalah karo sampeyan yen pancen sampeyan ora kena dikandhani sampeyan ora kena dileremake rasane ayo tak ajangi jembar legane atiku Antarja ora bakal mundur padhange wani petengane apa meneh. Yata laruta saking Gudha Sangkara kala yen namutusa sangsi wah tobat kok dadi malang krek ning ngarepe wong tuwa wis tak antepi Wah Prabu yen pancen sampeyan disuwuni ngambil pusaka malah sajake duka yayasinipe mula sora karo Antarja aku ki menungso nadan aku bocah wingi sore nang kedurungan rasa aku yang dijiwit ngrasake lara yang ditabuk ngrasake lara apa meneh dicempalani dening Wah Prabu. Ayo nek pancen Ratu Mandura ngejak Sulaya karo wong jangkar bumi. Tajange jembar legane atiku. Wah, panusmane jajalarat. Wani karo Ratu Mandura njaluk mati cara piye? Koko Prabu. Lho Kresna inggih Koko Prabu. Wah, panusmane jajalarat. Antarja kuwi kandhane lho kuwi. Menungsa sing jeneng Antarja kuwi kandhane lho kuwi. Sing grang ora mulang, bapakne ora mulang unggah-ungguh. Ing atase bayi wingi sore wani karo wong geran. Antarja wonten timbalan, Bu.
Lah kok dadi kowe wani karo awakmu Mandura? Nuwun pangapunten. Estunipun kula namung badhe nyuwun ngambil senjata nenggala Hyang Alugara. Kinarya syarat srana Siwana Yantaka anggenipun mangun desa. Nanging sajaipun Siwa Mandura malah duka yayasinipi kula dipun cempalani, kula dipun ajar. Satemah katetangi raos sing manah kula. Kula menika nuwun sewu. Dipun lairaken menika wujudipun satriya menawi ngantos kula dipun pala kados mekaten monggo kula mboten wantun do nyono cerak nyono dikira Antarja ki wong jirik getih wedi mati. Koko Prabu? Nggih. Menapa Koko Prabu sampun ndawahaken asta kan pun Antarja? Ya pancen tak sengaja. Men bocah iki melek. Takon bali nang Karangkadamel ora gelem malah nantang karo aku. Lho, kowe nantang Antarja? Mboten, kula mboten nantang. Malah kula kebaing tata krami kula kinten boten singlar saking unggah-ungguh. Nanging sajaipun Siwa Mandura menika ingkang nuwun sewu boten saged meper dhateng mubal babale kanepson pekasan kula dipun ajar. Nuwun sewu Wa Prabu Ndarawati menawi dados kula dipun dawahi asta utawi dipun jempalani dening Kanjeng Wa Prabu Mandura tartemtu panjenengan uripati runtik penggalipun. Koko Prabu? Nggih. Saenipun samangke tinimbang perkawis menika mboten rampung, kula nyuwun ngampil Kyai Nenggala kaliyan Alugara. Lho. Sing jelek iki jane sapa to? Semar apa kowe? Inggih, kula ugi nyuwunaken ngampil Kyai Semar. Kose to. Lah kok dadi kaya mengkono? Supados kula wonten rencangipun. Lho. Kancane piye? Sekar Wijayamulya uga dipun beto Antasena. Lho lak dika Antasena rego ngapa? Ngendikanipun dipun utus Kyai Semar. Samenika mangke dipun tonton kemawon. Niatipun Kyai Semar menapa? Lah kok nglumpukke pusaka wonten Karangkadempel. Monggo sak mangke panjenengan kula aturi rawuh wonten ing Karangkadempel ngaturaken nenggala kaliyan Alugara. Lho la ila Semar kok dadak nglumpukke pusaka iki karepe nggo ngapa coba? Andyapala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa ambahungke ing Ndarasena matur nuwun nggih. Iya kek padha-padha Ndara Gatotkaca matur nuwun. Iya. Siwa Semar. Ndara Antarja kok dereng ngaturake napa sing pun mangsanggupi. Anggen sampeyan kepengin utawi sagah ngaturaken pusaka. Siwa Semar nyuwun pangapura. Pusaka diasta dening Kanjeng Prabu Mandura. Kosek Kakang Semar, aku tak takon. Lah kok dadi werna-werna penjaluke Kakang Kayantaka
Ya kuwi manunggalake pusaka 3. Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Klimasada lan Alugara Kyai Nenggala. Alugarane Kyai Nenggalane dereng ketok. Kok Prabu? Nggih. Alugara Kyai Nenggala dipun dadosaken setunggal mriku. Lho jane areng apa to? Mang dadekke siji riyen to? Dadi gatekke. Mbok menawa suda payu mayang. Bisa dienggo lakone iki apik. Sedikit tapi bermakna. Bermaknane nggo napa ngandel. Niki pancen wis didhawuhi dening pukulun Sang Asih Prana. Oh, piye? Nganggo marsih, Pak. Asih kok marsih. Kudu dadekke setunggal niki. Nek cara sakniki kekuatan telu niku dadi siji terus mengko wonten sunar sing munggah wonten langit. Oh piye kaya film modern ta. Kaya Terminator ta, Tru. Kok bayangke ngono kuwi kok bayangke. Oh iya. Pancen syarat niki dadi srana. Inggih menika tumedhaking kanugrahan ingkang nami Wahyu Pamomong. Piye, Tru? Sip ta? Heeh. Duka kang senapa sampeyan napa kula niki mingkari manut keparingi sing gawe jagat. Merga Pandhawa niku pamomonge wonten kalih, Sinuwun Darawati kalih Semar. Kanthi sarana pikantuk Wahyu Pamomong niki pusaka dipun pendhet piyambak-piyambak. Yo. Janowo pusaka digawa. Inggih. Ampuh-ampuh ya, Tru. Ayo kekuatan pusaka kok. Niki dadi syarat lek kula iso mbangun desa merga wis sinampiran pakaran menangka dados pamomonging para kawula. Muga-muga mujudaken desa ingkang gemah ripah loh jinawi ayem tentrem rukun niring sambikala bagas kewarasan tasah sinanding ndara.